tole anakku cah bagus. Bapak orang ngerti nganti kapan isih bisa genggam tanganmu. Nanging bapak kepengin ninggalake pegangan urip kanggo kowe. Dadi yo anak sing jujur, senajan donya kerep mulang, cara ngapusi supaya menang. Kejujuran bisa wae, ora mesti gawe kowe unggul ing ngarepe manungsa. Nanging bakal nggawe atimu tentem ing ngarepe Gusti lan awamu dhewe. Sinawa tanggung jawab, amarga urip ora tansah maringi kesempatan kanggo saben pilihan ono akibate, lan saka kono kedewasaan tuh. Jaga adabmu ing ngendi wae, sikilmu mlaku amaku akmu bakal tetep muni nalika bab wis ora bisa ono ing sandingmu. Wong bisa lali karo rai lan jenengmu, nanging bakal eling caramu resnani lan ngurmati wong liya. Yen sawijining dina atimu kesel, dunia kroso sempit lan lakumu goyah, Eling go marang Gustimu, sujudo kritakno susahmu. miso ing ngarsane panjenengane, ing kono bapak nitipake donga-donga dawa kanggo kowe, supayane kowe kuat, supaya same lan tansah ono ing pangayomane. Leca bagus besok bisa